Iya iya. Senggot Semarang senggot kayu malang dek nang pinggir kali megot ayo goyang megot yen ra megot tak tinggal bali Kot Semarang senggot. Alah senggot Kayu malang ning walah pinggir jian kali. ini loh betul lalak kakungnya Purwodadi. Yang megot. Saya tepuk tangan untuk Bapak Guli Besari pembina kami. Ico-ico aja diunduh. Wasik rek. Sepirang-pirang duwe bojo aja dirusuhi. Lah sing legan ra kurang-kurang. Senggot Semarang senggot. Semarang senggot. Ayo malan ning pinggir kali. Kali ngendi? Megot ayo padha megot. Yen rung megot aja gelem bali. Iki rendang apa ketiga godhong jarala kok ombo-ombo ngaturi sugeng para pemirsa monggo pinarak ingkang sekeja alah senggot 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 Ayo malang ning pinggir kali. Megot ayo padha megot. Yen rung megot aja geruk bali. alah senggot alah senggot Solalala. kendang jaipong bae didik bakul lengo ala ase ya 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 senggot Semarang senggot kayu malang dek neng pinggir kali megot ayo goyang megot yen ra megot tak tinggal bali Ireng-ireng ireng-ireng anak elut anak lontong anak bedhi isine mlinjo. Iya. Kadung seneng aja etang-etong. Ora. Durung mesti dadi bojone. entek akeh rambalik modale kayu malang dek neng pinggir kali Yo. megot ayo goyang megot yen ra megot tak tinggal bali alah senggot Lalalala. Rangga momen kali siji suwean janur arep rapi rangga wali wali siji dudu sadulur. ya wis keperingat tenan ae